taruhlah selama-lamanya. Le, bapak mangkat kerja sik ya. Engko gombalane nek wis garing aja lali dintasi. Iya pak. Ya iki tenan. Iya. Aja lali ya. Ora tenan wis. Ya wis, bapak mangkat sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A few moments later. Kalau Allah punya nyali. Le, kowe iki mau tak kon ngentasi gombalan to? Ya, yo. Masih kudianan ngecepes kok ngene ra mbok entasi kepiye? Jarene wis garing nek kon ngentasi. Kuwi mau tanteni garing ra garing-garing malah udan. Tambah teles. Oh alah, bocah menyong ngono kuwi. Mak, anakmu jolke ampian ngono. Sak mbokne ya kena. Aku